yo. Hey. Yo. Ya. Hey, hey, hey. Yo. Iya. Yo. Ya. Kala sumingkir ing asirah ing asupku ing atan kasar moto
padha sumingkira ing dalem jalan niti isin apa iya oke rite komprite rimise wasaka sadelah maning bapake wasaka yang apa aduh rika betan apa bungkus pedang iku isin apa iya Raja dasare Pancasila lan UUD 45 Nata Amandina karya sarwa lan tinata lan ing anggari adere boyo nirwikaya ayam tentrem rakyate urip mulya bebarengan muga ing papan wisata ibu pertiwi sejahtera indah Kabupaten Semarang Serasi yuk ya yuk ya yuk ya Sekutu pinter
aja royo-royo tak senggot manten anyar saangon penekno bimbing kowe lonyo-lonyo penekno kanggo mbak dodotiro kemeter bedah ing pinggir rumah tojlo matono kanggo sepok mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kanane ya sura sura ore ya yo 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 ya nyangkut barang bae dimen awet ora padha benange iya iya dadal kain kumpul malayangane warna-warna dapuane dadal kukumut kaya kukulan sateli sakuter nagan lan kinceng kae motore mabur jajaran samrani aja nyangkut bareng bae dimen awet ora padha genange ayo ya suara suling komandang suarane dola doli kapena unine wong trenyohake bak dengelang ketrongkat tipe suling digrak kendangane suara suling komandang suarane trenyohake bang rengelang kentrongkat tipe sulit digrak kendangane yo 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 ya ya ayo gal ngalor kidul mlakune manjat mentor sarwa pantes ing prasila ana trata kumyayen dinulus somyar parikana piramane yo ya gal ngalor kidul mlakune manjat mentor sarwa pantes ing prasila ana trata kumyayen dinulus somyar parikana piramane ya kita warga
Kira kambange apa? Kembang tebu diwiru-wiru. Kembang tebu diwiru-wiru. Apa to tegese guru dikuku apa ditiru?
kira kembange apa yo ha ayo yo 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 ae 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 Yo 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 yo. Ya. Ah yo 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 yo. Ah ya. Slampret kumpul kadang riala ketipung diembal gunang loro tora slendro slampret belok jaran kepang nyongklang marake ngikal sacara mangap megap bojang ganong kalian kiprah koso cabut nang lan riok pranyata gawe gembira ya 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 ceritane wong seneng tunggal sakali wiwitane lugu sigang saben dinane saya suwi saben sisir nyekel tangane bareng ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sakali tresno kowe kembang nongo atiku digawe lara kembang melati agawe kangane ati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresno kowe kadung buyar yo ya yo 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 ya
apa mati pitadah linggah ingat saja terus geger akari raga badan akari kula pinting ayo hey ya ya tempe dapat matur ite kalam manis esame wong kuwi tanah saka welito
angel angel kalangkung sana kena tinumpet arata ya malah bangun tresno tutu bondo tutu rupo sejatine dadi tetaline kuyup rukun kadya pebedane mimilan mituno awas jamak lumrahe yen wong urip padha lan cobane gedhe soprantine aja nganti dadak dadi gawe rino wangi dadi ati pongas rasa dadi tetaline dasar rega mati momok buta luhur kebodene yuk ayo ya ayo yo hey Bodo arum cahyane lalu mung sudah kembang mengkung malung sekar melati berdes kaya menolas pindho golek rancana tembene kang hamulat marara asmara gones sasolai rojah jambe rojah wong jaman rame tanpa gawe uripku mampir ngombe ya layo mas uripku mung mampir ngombe ada para hari mami
sing kang nyatos sani Setya budaya pangangkate doa para oi Karma pocong gerak-gerak kaya nyaluk demam kaya ulah penselahan musik mirip ing asa sapa si pucung